Sarawita niku. Dulur mulanan kok ipe ning jelai. Sarawita kok kuwi. Ipe kok ipe ning jelai. Selo kalo-kalo jelai kok purna apa. Asal karo bocah cucuke mung glaring tata layu batin ora. Wis anggar kuning. Bondingan dipamer-pamer nang Sarawita. Ipemu kok nggih kok. Benar nikah itu kok wadul-wadul. Kayak karo sapa bae iki modele kaya niku omongan kene Durkana, omongan kana Durkene. Golek blerok. Sarawita kok olong dene cekuyuwi ora liyane. Wong ngene apa? Kok rene kok? Wih. Matimu nang Bandarjo. Alila. Kan seriuman. Kayu kowe. Apa-apa kan ketok-ketok buang dinas. Apa sih? Rasa kukur-kukur. Lapor karo Gustine kowe kena sing wadul-wadul omongan kene Durkana, omongan kana Durkene yu. Apa ngerti kok? Ngerti ya bipon celas kowe. Wong becicilan. Yung ipemu lho. Yung wis sengit ring apa ndene ora sengit. Ya lagi mangen ya. Lagi meriang. Iki bengi meriang nyong alusane bingung. Lah penyakit itu tekane gampang lu ngane mulet kok. Piye kok? Darene meriang. Kira pecicilan karo kowe. Ning jere penyakit lungane angel takane gampang. Penyakit kuwi kok olong iki jaman seniki warna-warna penyakit terus nyebar. Langsung gitu terus ngopi barang. Ya dahar barang terus dipundhut nang sing maha kuasa enten. Pagi pidato terus kluduk ini kok enten mani. Pagi mendes tamel enten. Enten. Dadi panjenengan niku anggar penyakit niku enten pokoke jaman sing kudu ngati-ati. Sing jenenge kesehatan niku larang regane. Meriang kok meriang. Awan-awan ora ngapa-ngapa wengi-wengi mandur bae. Enten. Sampai masa semangkat. Panggil mandur sing mau wikis to. Ngajar ya mas. Kenanya kon mangan kae kukus godhong jambu. Kalau ya alhamdulillah mangkat semrene. Sopo kok bojo kula. Nah, gua ora makan nyambut gawe 15 anggar niku sing mau iki sinten sopir. Lah yo ora moso, ana kan, ora krana nggih kula kemelep mawon sing jenenge istri adalah awak. Bojo niku kulit daging, dadi ana apa-apane bojo tetep kula nggih kudu kaya niku. Bener kowe kok nggih. Kula kemelep ora apa-apa, wakil ora apa-apa sing penting aku tetep tinggone. Wis mari. Seneng banget wis mari. Ning Sarawita kira-kira penyakit apa kok? Aku pengen ngurung. Meriang goreng tambarane. Ning bak tambane kumbene ndri pencelas glune. Angel yang sanel. Tok. Wis ngomong warna-warna. Yen dongeng perkara penyakit terus nyebar terus bablas. Tetep ora ngandel kowe gawangan diombene ndri. Ndri. Obat semprot goyang ngumpruk kalau dipencelas omongannya wis beda lagi ya apa iya? Nah iya timbang penyakitan sih ya timbang rumah nih kan lumayan 15.000 ya iya piye kok ngombe piyambak yen kaya ngono ala bablas nyawane mati kok koyone mati. Layone ping meruhan. Gorene layone. Tok. Layone kon gawangana to. Ya bingung alasane kok jadi pakai ngomong nanti bener nang kaume ya kenal lah. Berarti kalau 15.000. Ya.
Piye kok? Mung dipendem teng kaume. Sing kandha kaya ngono sapa iki? Sora Witot iku tes urip. Iya bodoh-bodoh iki. Bodoh-bodoh. Murang totok. Selagine sabto kewan sino yen diwene pangan diombe. Manute karo sapa? Nangis kowe. Kowe ngerti suno? Galak-galak ing suno diwene pangan diwene ben manute karo sing menehi. Sing nguripi kowe sapa? Ya Allah. Ayo matur-matur kowe. Ngomong udah matur karo Antarja sinten. Tonggok si matur. Dabrun. Fitnah. Bisane. Demen Irma ora kelakon. Percaya disyukur, bukan percaya disyukur. Ini kan pamer boleh nyaron lewat banget kayak helikopter. Bisa dijelingat blas. Kalah karo Innova. Asli. Tikulan itu tenang kita. Ya aku tuh percaya. Tadi kowe iki kena fitnah. Sing gede pangapuramu. Aku duwe watak ati kang atiku nganti kuno karo kowe. Nganti karo kowe ning nyatane ora nyoto. Ora nyoto. Ya wis. Maju meneh. Coba bayi tas nangis data yang guyu lata-lata nangis pokoknya gue nah terus nangis terus jam sana beana ada masa berbahasanya acting di juaranya sih kebangetannya aja ngomong dari di pendem sih ngomong Sarawita lambemu Yowis to. Ini aja Devina yang demen hari Irma kan miskin. Yang siki wis ora to. Yang siki wis move on. mereka Iya, nomor gue tiktokan karo pamer kumis. Ora iki. Oh, guys. Selingkuh tuh ya guys. ya ngapurane ya kok Ya sapa pikir yang biasa lagi. Ngono lah kowe Innova. Yang siar nunggang Innova. Dadi Innova sing atur kuwi paling kono. Dadi yang ngomong kono. Pecokuan. Novamu sih ora kaya ngono. Dane Dyanantarja greget jangganira tetaman sungkang mawa daru peksi sing pun Prabu Sangkawandane geseng dadi arek Raden Antarja kagetah kabur kaya kadune Kang Lisus dawak wonten alun-alun Praja Ngamarta. Aduh.
iki murid sing kaya nikah. Benten kalian para Kurawa dijone. Dursasana, Durmagati, Citraksa, Citraksi. Ya, Kartomarma, Surtayu, Durgandasena. Siji mawon mboten enten sing sakti. Ning benten kalian murid nikah. Nikah. Dirana murid sekti ya dialem-alem. Kula niki ngomong nganggo dasar kasunyatan mboten ngalem lho. Bukti kula niki matur enten buktine nikah. Antar Joko Ndang Mantra Sekti. Gatot kaca kondang apa kawat bareng mesti ning nyatane bareng iki jagane dening muridku. Nyatane iki lumpruk tanpa daya getak kapur kaya kajuring lisus. Nggih, bukti. Ning napa kinten-kinten mangke lestari saged merjaya para Pandhawa. Pradatan Pandhawa menawi tesihipun momongi Semar menika kalis saking bebaya. Ora kudu Pandhawa mati. Kuntadewa kudu mati, Werkudara kudu mati. Kembar Nakula Sedewa kudu mati. Nah mengko Janaka nek dipateni, angger Janaka mati Sisri dadi tanda. Janaka mati jenengan layak napa mboten? Mboten. Ora layak. Jarene Janaka niku mangke dipateni malah menawa pesta raja. Seneng-seneng kula. Kula nglepaken para siswa supados sami ngiring Pandhita Durna tumuju wonten ing Madukara Boyong Sri Kanthi. Ayo Sri, katimbang kowe dadi randha, uripmu kurang kanjeng, bebasan kaya godhong jati ati. Ayo melu ning sekolahmu karo Pandhita Durna, ora-orane Sri Kanthi. Lilalitan kena lali. Selebar sing saya bronto Janaka ning rasane Sri Kanthi menika sampun mapan wonten telenging mana kula dijuni. Nggih, monggo Pandhita kok senengane ning titing gandrungi karo Sri Kanthi. Napa sampean niku ora eling jenenge wong kula sak pagrayu bedul kang ijo-godhonge ngrusuhi darbeke wong liya niku luput tumrap paugri negara ya luput tumrap paugraning agama. Omonge sapa? Sapa sing ngomong iku? Nggih para winasis ngendika kaya niku. Karena wong lanang jaya-jayane wong lanang, kondang-kondange wong lanang kan dadi ngrebut bojone wong. Weh. Asline kaya kowe. Dadi ngelmu sing rusak pagrayu bedol kekayu kang ijo godhonge kowe ngelmu tahayul. Ora ana buktine. Ilmu sing ketinggalan zaman. Ini kan sing daya ngerebut duweke wong. Nah, niku jenenge wong lanang sing juara. Nang rombongan anak kan daya ngerebut duweke kancane. Oh siap juara. Ora kata bonceng-bonceng antuk juara. Karo diri. Cumane nang geger nepak. Gembiliku wae tawang
Pendiro tansah paring pangalembono dhateng Prabu Sangkalawa. Nalindra sing negari ngawang-awang tejo. Teguh timbul senjata tawa. Bebasan tegas tapak malu sisaning Gorinda. Tinata mendak jinara menter mipis kula tata temblek tak anedasi. Kacarita Kelora Petruk ingkang nilaraken keluarga boten pamit kalian Kilora Semar, boten pamit kalian Kilora Nolgaring, boten pamit kalian Kilora Carubawon. Mapan montring madani kono nelongso kelangan petil wasiatipun Kilora Petruk. Ngalor ngidul ora ketemu. Tegolek dingetan ulun ora ketemu. Wong kowe petel-petel wasiat. Nang kono pikantuk karo kowe tak lakoni prihatin. Lah kok malah kowe ilang ning ngendi. Kanggo srana golek pangupon jiwa, kanggo srana aku golek pangan, pun kanggo nyukupi marang putuhe keluarga. Karena aku ngrumangsani, aku mewujuding ponokaman, bebasan kaya wong sudra sampali. Petruk ing ngrumangsani wong ora duwe, wong ora gambleng. Ngawing kadang kowe pusaka siji wae ilang. Petel kowe ning ngendi tel kelangan petel. Mangkono penangisipun Kilora Petruk kantong bolong ngantos nyumuk wonten kayangan Suralaya. Nuaken goro-goro wonten kayangan Jongring Saloka. Satemah bali marcupudha maning
Orek mubeng kaya kitiran. Mabure kaya manuk branjangan dewa Dewi Hapsa Hapsari. Nandhang macikul sedayaning gara-gara sing penangisipun Kula Petro. Buntute naga tapangin yoga bantala. Kaya opat kapit ngantos sang bang Bathara Guru parintahan sang Bang Narada. Tru, aja nangis, Tru. Ana dandang tekane saka sabrang. Oh, wujude dandang cucuke wasi. Ola sari laring dandang. Aja nyucuk Sri Sedono nyucuk sarap sawane wong kangenan Soekarno. Oh, Soekartane warungan Segara Kidul. Pocing nomore yono. Merekencang marundaya. Papapong kali jorde sapa sing gawe Petro. Boten badhe kesamaran niki paduka pikulun sang Narada Putri kula konjuk. Yo, ulun trima pangisul kita tampanana. Kula tampi kula pundi sing dadosaken jimat pikulun. Ya muga-muga ya, Tru. Aja kepati nggon menangis. Nuwake gara-gara ning kayangan Suralaya. Jeneng kita nangis ning apa? Kula siwet kelangan petel. Kelangan petel kok nangis. Apa jeneng kita kelangan petel apa yo mlebu nang pasar golek petel sing anyar apa kepiye? Nanging petel kula niku petel wasiat pikulun. Katimbang kula menika kelangan petel kula niku raosé bebasan kados Tinata Braja Lungit. Nulung kelangan harta napa donya mboten napa-napa ning ampun petel. Kawit petel kaya niki sing ngupati pengupah jiwa. Nggih nyukupi sandang pangan kok malah ilang. Ning donya ora ana barang ilang. Betul enten barang ilang wong nyatane ora ana barang ilang. Ning donya ki anane mung ganti gon ki ana. Utawa ganti sing nyekel kuwi yo enek. Mbok menawa Petro ki le doloh kuwi mau ali. Ala mboten mawon. Kula ngetan kula kalor kidul teng sentongan nggih kula padosi, teng Teranjang kula padosi. Petel niku kaya sensor lho. Kepiye? Kados sensor iki sing digoreng buku. Umpamane jenengan tukang sensor jaga iki. Lagi ngomong ilang wis rasane kepriye. Aja buka yang ngomong cuki lambe sisa. Ya bingung kuwe. Dewa kalau dicuki lambe. Yo, ulun gawe lantaran bae. Peda apa Petro ki ra dadi mantune Bathara Kresna. Ratu sing waspada waskita ngerti Sri Winara. Kita swanu karo Bathara Kresna. Ratu Titi Sing Wisnu kudu ngerti ana ndi murcane petelmu, Tru. Nggih. Nyaturaken manuwun. Belagem lega rasane ngantiku bebasan nganti kaya winalik awit sang Bang Narada paring dawuh para pedae Petro kuwi dadi mastune Bathara Kresna yen Bathara Kresna Ratu Titi Wisnu ora bisa nuduhke ana endi petel Guden ing nganti kula Petro ingkang semanten badhe matur